Bye.
Sembah nuring ngulon kapur bori sang morbeng rat
ning sahana ningkang mering kanang sing tase buku kang sawegung Purnomo sidung Kawi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo Kawi saning bisono Sono sinamung nang melopis temasis tantun lambaing gudo Jinantur tutur Katilo tulo tulat melap ding maradio Minur sitong upo mempramnis koro karono giotim yang jaman purwo Binardi tameng lalu tomeng ketuk kapasan aning gebito Tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung panggung panggunggung Sang Murwenggoto Setebiar dumadining wayang purwo Purwakaning kondo linarik rututing boso Dungeng unung emusu rosu linaraso yokaraos Mulat jari rohang rosawani Ruhing diri rosor mongsong rumangsani Lir jalmo ngilu koco Jar bebus renakup caing cari tu lo bejewus gemelar jering pageliran ya iku sejati namriksani pagelaran dinggit purwo Surya Candra Darem Yang Kartika pinurbo kodrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwa tegeng juk dino kilir gemandi teman dadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya siram bun kaya jawa pating ngerembiah Dadyo padangi ngutu-kutu walang atoko buron ponom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat Mungging jagat witan duk mungup-mungup Mungging hangrani wikir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko Katun sama belak kanan ngiring abang ismu jenar Kaper bawah nari sang iwang basonto Tanam tubuh katun ijo, uroyo-royo hamangku gunung, ingeng biru moyo-moyo. Bojoing gunung kuna melan gendanu kasur ing prabancana, lenggat-lenggut, nganti kaya gunung, makuto mego. Tanwa tawis dangu sholaing kawlo dasi, denir warsangu kaya buko, ngarap tegal, sawai. Anglo, seluruh tanah pedoti, sinambi sesendonan, sesindenan, mikul garulukune. Hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil katon sunan jagat puskaton melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang sami rebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing kemadani kekuwunging praja ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura Marmo ngubung ke satu setaranto kali sebutan jangkep tetigo Krono negoro ngamarto demati sangking kulu-kulu bebanjaran Singasapan tuyo benawi tinampi umbak samudra berang langut kang tanpa pagut Pegating paningal kapanto uruting cokro wolo Wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong kinepung gua sirung Kinari osus wing peksi lawet yang sarang burung Wonologi pasisir antar sasono jembar kebekaning pasir gumelarin garis pinggir Tanam tuh hangger buyung, royo-royo karang gitri, rowe-rowe roning kelopo, prato nubimi subur, pasiten mawur.
sadengan tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan ngangrangsang langit linggak linggok lampahing tuh yang mijil saking sendang-sendang mending tirtani riri pinolo poro planeti nampi waduk nendung-bendung kinaryo hangreni sawah miang patek galaning noro kismo wakil bangulah yang tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang merakapi tanjo badari silah gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekan itu ngopo lo wijo ngangar biung kegodongani hambiet woi nganti kaya manglung manglung ngopit mitani polo kependem polo kesimpar polo kemantung sadaya tanku jiwa cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ngon rojo kaya bitiwin sangsa anger boko lamun siang ngegelaring panggonan lamun mansi serap sunyo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datang ono caran di kandang anggukin anjing palang labet tepi saking tindak turut jono cuti samyo sayek seko kaptia karyon guring nuso bongso tuwi negari ngamarto wono gengimbangin gunung hanggung nikso merik lestari runtu murun terah tumerah sadeta dirugurukan ing lingkungan langkung-langkung lampu to dinaliti jalma sambet-sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinang soyo tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jati ning jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging dinasake negari ngamarta nalika suno lagi nganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara kedewa bari padang jagat di dhuwur kukusi turto ado marang kuncarani turto kasusreng ngonco projo lah sinten to wau hingga ngasto pisaraning adil projo ing amarto menanggiro capno doso namaning sang noto doso raning sepuluh nomo musmestani jejuluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Punto Dewo ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sanata Sodha Dwija Kangka nyata nalunaning duguna ngaguna tan ngendhak gunaning jalma luhur datan ngkulung kuli andhap lan kasor ing sesami yen to kene kowe wing jajan luhur ing keprabon satelu mangke tanpa pedhote pinunggal kang kawicarita risa juga sana tau paring mustinggil melatur atau lenggah dampar kang pinalipit dengan cono pinatik sesotnya lawa retno lelemek babut permadani sinebaran sari-sari kongas gindonto widuli sajebat kasturi dinayam sanggaring berubyoto manggung ketanggung joko paloro ingin samnya ngampil upacaran yang keprabun banyak dalang sawung galing kacuas di panggung kang samnya rukmo kinebutan narik manyuro kanan kiring kongas gandaling sanoto pindo perayangan blabar dunggeng pangoroan tembeni kang puding ngostoro sifat kamandung sani banyak sanggiwang batoro darmangi jawantah binayang bayang sanggani hapsoro hapsari kawis tinggalan der sanggani poro nayoko punggowo yang kawulo ingkeng samnya gantung pasisiran megambir blabar Yaya samudra datan po tepi miwa datan kantun sangganing poro anungan tungling projo ing amarto miwa sangganing poro kadang ingin sampun kepareng ngagelah bergagah yaya prayit neng kewo menikoto warnani kadang noto satru ing jodipati ya ing nunggul pawenang Raden Haryo Werkudara ya sang Bima Sena ya sang Wija Sena ya sang Brata Sena ya sang Kusuma Yudha ya sang Kusuma Dilaga ya sang Gondo Astratmojo Satra Gagah Pituksa Kudhek Wok Simbar Jojo Turta Kasunungan Kasekten Linangkung Bebason Tinatah Mendhat Jinara Menter Tinumbak Bengkung Sinutuk Utung Mila Dadan Moko Lamun Dados Bebetenging Praja ing Amarta Jemenenging Sang Werkudara Jinajaran Lenggahing Panengah Pandhawa Satra ing Madukara Kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Batsuh, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudha Kesa, ya Bambang Margono ya Raden Suparto, ya Kumbang Ali-Ali Satrio Bagus tanpa cacat guwa ya Tejo Pengawak Tirta Pamulu Jenar
kaya kencana sinangling. Turta kondang dadi sotaning rat lalanging jagat lancuring bawono. Milo hanggung cinaket dening lenggang sang guminoto ing amarta Prabu Darma Kusuma. Dan ngantun pamungkas yang pasuban menikoto warnaning pragiling Panduwa satriung sawu jajar tuin bumi rotawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satriung kembar kemanikan kembar busono kembar wicoro Raja pangandikane Angudan Asih pengawak menjangan ketawang Hanggung mastuti dateng sabdaning sang Guminoto ing amarta Prabu Darma Kusuma. Mila datan mokal lamun tansah cinaket dening sang Guminoto ing amarta. Ing jawiander mlebar sangganing para nayaka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan pusala. Labet kadang mara siba ing alun-alun hamdidat gendera rontek umbul-umbul kiketer hangen danu yayai mondoi mong solabu bayi ngemegar pide jamur barat ni mong sorendeng tumbai ngerangap lejat ngarangi mong soketigo kawis tinggal obrol busanan yang merawat dia bolo ingin ngablit kembal sami ablit yang jilun dilukat dia giri pawoko giriran yang gunung pawoko geni kaya hargo ingin dawa kawal agar ingin situ kembal sami petak yang jilun dilukat dia kuntul sobeng ler-leran hingga ngiju kembal bodoh hijau lamun cinundur kantyo tetanduran kang tasih gumadung miwa hingga cemel kembal sambil langking yang cinundur kantyo gagak mungguing pasitran parandiring mangke katingal tidem jinem madyaning pasiwakan negari ngawarto madyan gegodongan tan mengubah samirono datan mampah kapar somong suaraning mandi gending gembelak keromasan tas keparang rambut kati soang-soang bating sarang gelong bating sarang gil imbal ganti lir mandi logo wayan beng singgung menyempat casuji nora saru malasari seneng jroning pasewakan agung kawimbuan suwara gongso tinabu sanggaring porabdi dalem ngamarto akaryo asri seneng madyaning pasewakan dada sakling mangke kawis tinggal rabi pun noto agung noto ing dolowati miwa noto ing manduro dadi ogura kapan ing galih noto ing amarto sigro merwani pangandikan kumangguru wijiling pangandiko sanoto ing dereng kababaring lesan
tenon ning pase waka thank you.
Darajating praja kawuryan wursunya luri rurah mangreheng ukara karana tanpa palupi atilar silastu Sujono Sarjono Kayulun Kolati Tidem tandaning tu mati Marto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nun inggih yayi sakalangkung bombong raus sing manahipun ingkang Raka Indrawati sareng kula tampi timbalanipun Maduka Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi Prabu Darma Kusuma sampun kula tampi akarya bombong raus sing manah asung masganipun Maduka Yayi Prabu namung kepareng ingkang Raka ngaturaken budi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Maduka Yayi kadang kula ing Amarta kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu ing Dwaraka inggih yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten Mrejeng Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu Mandura sarawuk maduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu sesembahan kula ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Pathik Indra Jala Dewaku iya yayi tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura manggya widodo sowan kula durga mendhak kula sirna namung kepareng ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning datulya negari Ngamarta Koko Prabu Yayi Prabu inggih
sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika yayi Yayi Prabu Ngamarta. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara iya siadi ngaturke bakti kalawan pun Kakang wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah. Werkudara iya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta Dimas Haryo Werkudara. Awa dene bule kakangku aku ngaturake basaku katuro bule kakangku. Werkudara ndak tampa siadi atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah ana ing datur ya Praja Ngamarta. Yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki yayi. Koko Prabu nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndorowati sumawono Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Dimas kadangipun Kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna lumun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan mugi kasek cak wanggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak Arjuna kaya wis prayoga wertanipun Kakang ning Praja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun ninggo jimat paripe dadosna kasantosan. Iye kula pun ninggo jimat paripe. Amawakono kabagyan ing gesang kula kasekecak nanggenipun lenggah Koko Prabu. Yo kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga yayi kadhangku Nekula Sedewa. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun menawi alit utusan gandhik sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih erik lenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu ingkang raine diang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werdo Koko Prabu Ndorowati jagat pasisaning Batara Wayatura jagat yayi kula wonten timbalaning ngadhawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong manahipun ngroko Ndorowati namung semanten yayi kula suwun tata upacara ning ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Roko Ndoroko sabab sampun marambah maka pingaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Ndorowati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Ndorowati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken bencang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kemirunggan nedya tetinjo dhateng Praja Ndoroko kaicalna jiga lawan Pekewa Durgama sangga runggi Ndorowati karengku kados dene Ngamarta yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah Nayaka monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Ndorowati yayi kula nuwun malih-malih menapa sawanipun ingkang Raka Ndorowati ing sepisan menika tuwi dhateng karajaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nenging raos sing enten bangkit pinambeng
malah mongso kalau sak mangke wonten tetombo kadang-kadang kula para Pandhawa ngamentaraken pasewakan wonten madyaning Datuloyo syukur mangayubake sekedhi jumuru dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kala matur sembah sewun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu wonten ingkang salajengipun Yayi malem-malem menapa sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Indrawati Yayi Prabu Darma Kusuma Handra ingkang Puspita Rum Kasiring Samirana Mrih Kong Sekang Gadung Kandanya Ing Mawer aras Renaning Dio Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing kemekaten Yayi nun sewu malem-malem menapa menapa ing ngaturaken menika jumbuh kan menapa sedyanipun ing Raka Indrawati ingkang mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu namung teko dinten sak mangke wonten miya sing pangandika Jeng Koko Prabu paring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabaran ingkang sejati Yayi nuwun sewu wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tang lenggan dinten sak mangke menika negari Indrawati kados ketaman welak ing Jawata negari Indrawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngupaya brahmana kuwiku pandhita winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tenantu karya mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sare naritis semek ron raja mola bebantal boto sarimbak nalika semanten nampi sasmitaning Jawata bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati Yayi nuwun sewu Yayi mboten nampa kula wantun amunggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barbah pisang dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung sanget mboten nginten wanci enjing Yayi Prabu Sampurna Prapta wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna dene sowan dhateng negari Mandura tumuli Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura kawontenan negari Indrawati lan badhe nganti ing Raka sowan dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ing kunjuk paduka Yayi Samyaji sanget boten nginten bilih negari Indrawati ketaman pagebluk ing madal saliring usada langkung-langkung
Mboten nopo kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yai Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun mboten nopo maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Durawati menika kali-kali ing ngatunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suhu sanget panyuwunipun ing raka ing Mandura. Dinten sak mangke keparenga paduka Yai Prabu suka sabiyantu dateng bot repotipun kadang kula ing Durawati Yai. Koko Prabu. Sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Durawati sampun kula tampi. Namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging klebet werku Dara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten keparengi nggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yai Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Indrawati. Nadyan Werkudara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah. Wati dados sarana waluyaning projing Indrawati. Werkudara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Waton dados sarana waluyanipun negaring Durawati kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nagan kula kadhawan mlampahing ten tebih. Kula sagah waton dados sarana waluyanipun projing Durawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun projing Durawati. Koko Prabu. Koko Prabu, paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yai. Handadosaken suka marwata suta manahipun ing raka Indrawati. Ing ngemekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa, Puntadewa mboten badhe selak. Yai, nuwun sewu. Mantar sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih. Negari Indrawati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing raka Indrawati. Wondene sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi, negari Indrawati saged padhang tumuli oncat saking pepeteng menawi negari Indrawati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Lenglengeng daya mangu mangu mangungkung. Mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin. Yen tantulusa amangku sang Jahutama. Om Nalendra mudha wuwuse angrerpa. Nalendra mudha wuwuse angrerpa. Lamaning kalangkawan aglar pandan moncar tinonlir kakunang surem om surem sorote tan kadang kasoran pacaring Madyaning pasaka negari Ngamarta. Sanata Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangaken sabdanipun ing raka Indrawati dadi legek jroning galih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katren jasawanipun utusanipun Kelurahan Semar Badranaya. Nenggih Kelurahan Petruk Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Kelurahan Bagong.
minggah datuloyo nyerpepe pindo soto matangan kayo kagiat kang samyo mulat. Sabdo pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datuloyo Kaka Prabu jagat paisaning Batara Wayatra jagat Yayi nadyan semantena Petruk menika taksih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos
tumuntun katimbalono menapa wigatosipun Petro Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawula nulisaken dawuh Ponokawan Petro sawise satoto asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarjo sak praptaniro Petro kantong bolong nunamit pasang kaliman tabe tinebine ing lodone dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulah manusinipun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung ponokawan kula menika namung tiyang wingking sakumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dengkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantung bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing amarta Yoyo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripindayanun ing kasantosan Ponokawan Bagong padha rarjo sakraptanira Ponokawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun Yoyo Bagong lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah Sira ming matur tok tanpa ngubahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo ya, Gong? Kolemu mlaku miring-miring. Isine aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngematke apa? Ora. Jamku anyar. Iya. Ming jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ming jaman cari kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas, entak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Lah. Aku wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke. Oh. Ngono wis ngerti gone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isa mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu Sinuwun. Bekti kula kanja nggih Sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha rarjo sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndorowati mlujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha rarjo ngantenipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya. Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong golong padha rarjo sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha rarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe kurang rumangsani kleru mestine kowe tak benake gelem jer kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki ponokawan ing para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakemu gawe wiraking para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datul ya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadep ana ngarepe ratu kuwi nyembah, laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok. Ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kula wargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku yo memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu.
kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngeleleng ngono. Ora iki lho, iki lho truk ya ana wong salaman karo Nalendra. Wong sing dijak salaman kowe ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake. Kancane ora. Ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Heeh. Ya wis nek ora kerep tak kandhani sak karemu, sak tingkahlah kamu sak karemu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula, kula ora arep nyaruwe sampean. Ngonten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mangbok tak kei. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggale. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok. Unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah jutru ratu sing pancen ngerti karo kawulane, dhek dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu, kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dhek dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami sami. Mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis. Najan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong jubluk ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Eh Truk. Nun. Selamat te kamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat te kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Padha rarejo sapraptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petruk Bagong padha rarejo. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergani ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kedempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kedempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Raharjo sak praptamu, kono kawan Raharjo sak praptamu. Wilujeng Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjuk. Pono kawan. Wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klopo. Apun ento ambok bilung telepat kula nggih kula munjo atur sopo paduka Gusti kula ing sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petruk. Ingin sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kali. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipunutus. Dipunutus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok,
dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ngajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong, tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong suwan ngersani bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan negel-negel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Pergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, kowe wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip iki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban. Ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Mongko sing tak mong kuwi para satriya ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur waroto tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to, saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso ngomong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana iki ora kok bangun papan sing magrum-magrum dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura kencana kuwi pura kuwi papan, kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng sinun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bandha donya.
Pantes ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pengarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara. Ngamarta saengga kekayuan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun. Sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jengan dika sak kadang-kadian keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembanuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro Nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik nun inggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacai, mergo Pandhawa kuwi 5 ora ming punta dewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Mereka ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werkudara Janaka Ndrana Klas Dewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midanget ature Petruk, wis. Penemune si Adi piye? Petro, nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi kegayuan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake probyo, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kan rong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu akal jek bakal sak biantu kelawan bapakmu yo lair yo batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nekula Sedewa pripun? Petruk kantong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Nekula anu Sedewa. Iya Petruk, aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayone bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih, jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kalian para pemundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal, kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Lho. Sinuwun Ndarawati? Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur, kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pranata negara Ngamarta, mula ora kena diterjang, sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budhal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Waduh. Gong. Eh? Mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Ardiyasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada arep ngopo? Ndarawati ke Taman Pegeblug Bagong, bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Piye? Ah dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing keri dikereke. Mula wis ayo mulih, ora usah dadak
awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Durawati. Sik, Tru. Kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk ning aku iki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku iki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Kok nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki nang kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ndak usah kuwatir. Iya. Pono kawan Bagong arep matur apa? Ning ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Heeh. Meneng aku madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Sekecake. Heeh. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Darawati wau paring pangandikan nek negara Darawati ke Taman Pegebluk. Iya, pancen mengkono, Bagong. Terus bisane waluya Nirmala Temajati yen to ditumbali pustaka Jamus yang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara tok rembug kepiye? Sepisan, negara Darawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu, sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke, tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong, niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu, sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina, sing dadi Ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ke Taman Pegebluk. Mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Darawati, mongko Darawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Iya. Ya nggih. Iya, Bagong. Lah saniki pertanyaannya. Pertanyaannya kuwi apa? Oh iya, iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning bali RK e, Tru. Bali RK, bali RK, bali RK wis ra ono, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ah iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ke Taman Pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Nek sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan gegeton mburi niku pun mboten nonton
anu apa jeneng lu, apa itu jeneng lu rana hasilnya, udah hasil mboten nonton prayoganipun kita ya udah kuwi kan sik lagi mikir aku mboten nonton opo bakong, sik tau anu, apa ginanipun, nah mboten-mboten ginanipun iya terus ane ini kalau tak takon pustaka jamus kelima sada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok mboten namung pusakanipun Sinten Prabu Darma Kusuma sak kadang-kadian pendawa gangsal cacahipun ning niku pusakane bangsa Ngamarta pusakane kawula Ngamarta nek Ngamarta kelangan pustaka jamus kelima sada menika para kawula badhe kestuyang-tuyang uripe mulai ngawur kestuyang-tuyang iki apa kestuyang-tuyang iki apa pokoke rekoso lho Tru nek bahasane wis dodong ketoyong-toyong rekoso uripe tanduran ora bakal tukul uripe masyarakat ora ayem luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka jamus kelima sada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ngoten terus saniki kula tak nyuwun pirsa nek saniki terus ming dinggo tumbal monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem ateges pustaka jamus kelima sada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka jamus kelima sada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dereng rampung. Iya sak karepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong ngilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki oke wong nyewake sandangan, oke wong pinter sulapan, oke wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjal maning mungsa. Niki panjal maning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ming arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngambil pustaka jamus nyang jimat lima sada. Terus Pandhawa kelangan pustaka jamus jimat lima sada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok. Ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andhasta pustaka jamus lima sada, ming kepengin kenggonan pustaka jamus lima sada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak tok ya aku omong wae. Nganti kentek anakal aku. Heeh. Ngoten niku malah kira-kira pas. Ngoten. Niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diastosi nuwun Ndarawati, siji jebule dudu sinuwun Ndarawati ning panjal maning mungsuh wis kebaca diasto panjenengan kelangan pustaka jamus kelima sada kapusan karo sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lanar sukertaning bawono. Wah, derajate ming batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhe sing mundhu pantegalan derwi grojogan sapi. Eh, Bagong. Pono kawan Bagong. Biar we ora. Senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngene iki. Truk. Ini truk gentenan, Gon. Moh. Mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki ono masalah e. Masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop nek omong orang gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kowe piye Sinuwun Mandura nesu kowe. Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku mung ngarani Sinuwun Ndarawati. Ning kowe ngerti yo Sinuwun Ndarawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa?
adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kowe. Ha wis karemu. Wis kula ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ha ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nek ijam delok-delok nek ijam. Kowe mau geneman piye? Hmm? Kowe mau geneman piye mulo gak saiki kowe tak takoni Wangsulana, kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Lima Sada. Yo ora. Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domong iya kok dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggep apa? Kowe wani ngerweteh gunemamu ngina warung Yai Prabu Ndarawati anggep apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngina karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak ecem meneng wae kok wong liya geger ki napa? Hah? Sing tak ecem meneng wae kok wong wong liya kok geger ki napa? Lho, aku kakange, Tru. Kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Mah, ora melu masalah ya. Aku kewedan iki, Tru. Syukur salah aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati, lho. Mati tenan tok detikane kok bali muter ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Ludewa. Hm? Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali neng Karang Kadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo bapak, Bagong, Petro kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa lima cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali, tegese kuwi wangkal. Asep terserah. Sampeyan ajeng arani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe munek-unek karo Prabu Ndarawati. Kowe nguman-uman karo Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal. Awal yen to men jabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendoro. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dua pure. Lawan, jangan takut. Iya, tenang wae. Iso omong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jam ora tetel tenang lho, Kang. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merek apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kuwi du mutiara kuwi ming imitasi. Betro, Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing diendhikake Sinun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok taman pegeblok niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Lima Sada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Kula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula itung-itung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wah, ladalah. Yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngethek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho, niki adik kula. Ing nang rayu duna unek kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampean wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa ing godolanan. HP
PW mati do bingung golek cesjes. Apa? Cesjes. Cesjes cesjes ora. Oh jenenge Tru? Embuh ora ngerti aku. Engko kandhani ya Tru. Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkere karo bangun pura kencana ki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo gitoe, kon nyawang karo cengle. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, siap. Oke. Okay. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi aku ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina mung parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ae terus. Aku apa-apa tok kredite kok. Ayo mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke petruk niku wong mlarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Ini nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkara nih. Nun sewu, kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo petruk. Arep petruk nimbang kawula cilik sampean kudune tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo petruk. Unggah-ungguh tata krama dinggo. Ning sampean wis ora nggunakake tata krama, sampean ngunekke bapak wong kere, wong gedibal, wong 27, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu. Apa dumasamu aku wedi karo kowe? Bosa terus cerewet ngopo ngono. Nuwun sewu, kudune sampean tak basani. Ini mergo saka tekon sampean watak sampean sing wae ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampean. Ngopo apa kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik. Sampean wong asakre dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutho dijeluk-dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadep ngersani sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean. Lha sampean aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampean. Kok sampean ngunekke bapak kere, bapak gedibal 27, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung drajating panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa sapa? Anu sapa? Ismedianto. Du. Kok nganggo es kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lare kok. Es mana? Udu. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Esmaya. Niko Sang Hyang Bathara Esmaya niku kakangne Bathara Guru. Niko nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean sing ngunekke Semar wong kiri, wong gedibal 27, wong elek nyolok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan tak durunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku bloko, kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus, Truk. Semulai pucet wong itu. Terus, wong suarani terus. Nek kowe iso menang wah gleleng lho Tru. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae. Yo. Kok tak takon. Saniki mang genahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal yo wani, alus yo wani, padhang yo wani, petengane yo wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Tak gawe saya mboro. Sopo sing cilik gedene sangkul kadetane Baladewa menang boyong pustaka jamus miang jimat ilmu soto. Napa? Sopo sing cilik gedene iso ngukuli kadetane Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat ilmu soto. Piye, Gong? Saguwe. Rasah suwate. Sayembara perang ya. Saguwe.
Wis ta, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunake mripun? Tak gawe sayembara perang. Sopo sing cilik gedene iso kuwi kang ditaning Baladewa wenang wayang pustaka Jawis Klima Sata. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka Jamus Klima Sata manglangkai batange Petro. Lho we. Iya gelem ora? Moh ya. Kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati, mati ndasmu kuwi ora. Cepet mati. Dudu nang ngarep papane wong neter kadhe medan Jawi kula dereke ndara medan Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu yo sak penak. Alon-alon yo suwe-suwe metu. Iya cah edian. Omongane celekap-celekop. Eh semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petro wis entuk mungsa. Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsu. Lho. Sopo sing arep mbok mungsuhi? Petro kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Mbok ora aleman. Ya ampun. 11 kliwat 5. Jam bae rumah saya. Koko Prabu wonten dawu Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, nun. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mengono dene, madhep rene, aja madhep rono. Oh, siap. Padhake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbring perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tangane lamun nyilih pustaka Jamus Klima Sata. Kenapa pegeblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi paring sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean nek ana apa-apa Petruk nganti cilik loro gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Nata Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu. Dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Hei, aja emane man. Metu njaba emane-mane aku. Rugi. Rugi le rekoso. Parku Dara. Owo. Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emo. Asli aku nemen metu njaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho, iki kraton e. Asih ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna iki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasandikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Ngono aku kerep mati e.
ombene men urip terus. Kowe iki wong edan, wong iki pusaka kok padha kepil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih, nggih nyong ngamuten men goyan sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nono nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro. Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya ya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surti ting ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nono nggih, kula tiyang sepuh mboten sadhe elingke. Sinandrawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nono nggih. Puni den. Yo sing ati-ati. Nono nggih. Puni Dra Janaka. Yo sing ati-ati Bagong. Ndara nek kula Dewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Bali sik ya. Nggih, kelurah ngatos atos. Bekamu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Menek ana perlu apa ta apa? Kowe ra isih nyinden to? Tasih. Mena aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya, Bagong. Pareng sinuwun. Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Yo, sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Pandane angel tenan, Petro. Nek wis muni muring-muring, wah, ning nek kula teko cep klakep. Tawani omongan. Petro nggih watake brangasan brangasan wah wis pokoke ngeri lho kawon nganten mawon kula ndak nek crita ndak malah kedawa-dawa iya ya Bagong sing ati-ati nuni nggih pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nuni nggih pareng nggih sinuwun iya Bagong sing ati-ati pun nggih Den yo sing ati-ati pun nggih Ndara iya ya sing ati-ati nuni sing ati iya sing ati-ati iya sing ati-ati pun ndak malah ora iso apa piye-piye. Soalnya Petro ini udah nesu gila nih tenang. Iya, aku ya ngerti. Wah, ini bar ngembruk ke pemeyan barang. Pun gak sini wong? Iya, iya Bagong. Mungkin gak mboten kajian malam sama keingkang pun. Iya, tapi sih ya sini wong? Iya, iya. Soya ora cetoleh ngomong. Enggak. Bareng. Iya, Bagong. Pun ya? Iya. Pun ya? Iya, sing hati-hati. Pun ya? Iya, sing hati-hati. Sayang wis ya? Iya, iya. Tak mati tenang. Ndak meng bola bali kok ndak dadi arane aku ki kurang. Ha soalé ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola bali kok do ora tanggap ta iki? Kraton ki ora kaya resepsi, resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas. Wedang kowe ora ana. Mbok yo 10-10. 10 apa? 10 butir. Yayi menika kok ya ngendikane kaya mboten lho meniku nek cedhak Bagong karepe arep buyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi ponakawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangga nggih gamelan. Iya, iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andhaka Wana. Inggih, Kira. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhe 300. Lho. Beto, badhe menawa tak silisik kek. Dalat jeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih, ngestaken dawu. Kae apa ora edan kae? Utang Patih kok sing kon nyaur aku kae lho nek ora wong nekat ra ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng ning dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek butuhke saya-saya. Kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Onten pira? Manut. Oh, lah. Caidan wing arep njaluk meneh kok. Wis ah, wis ra direspon.
nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pait-pait. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madal pasilan bareng maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kula namung ngemban dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atasipun langgati dhateng kono kawan Petruk mangke mindak malasa dipun erang-erang dening para kawula. Keparenga dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Kanjeng karo paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Werkudara nggih pun ngakang bingung paraning keng kudu ndak aturi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wah, mung kari manut mbarep kakangku. Aku percaya marang penggali mbarep kakangku ing lantip panggraitane Koko Prabu. Menapa mboten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan peminto dhateng panguwasaning dat kamurwing dat. Santa masak mangke paduka pikantuk kepadang dateng sinten anggen paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadangipun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan kula nutun. Kang mangkono budhalna kang padha sibo dara. Nggih. Tatanan para kawulan wadyapala aja ngantun ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuk ing Koko Prabu Mandura. Yo esoke dawuh. Pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta sing batur ing karya luka mbarep kakangku mestu padha dawuh mbarep kakangku budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh purna katining paranggilan sanajan kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggane perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning prabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandura kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Mama.
Atiku sumalir meko mimbo batoro Aca tulo sore kaki Nate wong anglang jaga Nyangkeng pokar kencanane Isine tunga tetula Sandang kelawan mangan Wong Wong melek sabar narimo iku bagianipun Ora toko mapan wonten telenging negari Ngamarta. Badan kawisa nengge pelajari pun Kulo Petro Kantong Bolo Sumawana Kulo Bagong Binujung Napa Mandura Prabu Baladewa. Palukon lakune lekas lukita linuting kidung. Sukmo sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu Gong ngandel ora mergo saka omonganmu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan nganti aku wani karo sinuwun Mandura iki mergo mau mapane ning Ndatulaya nek nganti aku wedi karo sinuwun Mandura wah wong sak Nayoko Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jireng getih wedi mati. Ning jane bareng tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duren. Upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa diwaneni karo sinuwun Mandura mesti mudhar tenan. Terus mulih wae yo le. Mulih nanti, mulih ngene bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe, kowe piye wis coba. Mongko Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo pustaka Jamus Limasada. Bapak mengguyu. Ning atine bapak wah keloro-loro to. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa. Ora mung wong loro saudan telu saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka. Oh ya duwe pethel. Pethelku nek mungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku pertikelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar sapa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anak iki berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong. Mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak kuwi tok sepeleke
kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kok ngonoan anakku aku gelo. Nah, artine bapak ya kaya ngono kuwi. Artine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Bola dewa diadepi, kowe ping rung tak kandhani to. Kowe iki merung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon cekel karo Petro. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Ha kowe wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah? Wes kowe nek arep mulih-mulih ya. Lah kowe arep ndi? Aku arep lunga. Lho. Ora metuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora metuke kok, mosok kon metuke dhewe. Mati wong loro, mukti wong loro to. Oh iya, wis niat tenan iki. Niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep ngrangket karo kowe diwanani. Kowe iki menungsa kudu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, lho aku ngene kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok to. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kancane ming kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku ya ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Heeh. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak ning mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos, mengko ndak malah ora prayoga. Heeh. Dijak omongan apik-apik. Heeh. Engko nek Antasena Gatotkaca Antarja iki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang. Kowe nopo piye? Lho. Wani wae, Gong. Weh. Aku iki aja kok menungso. Nek pancen paitaku bener, Truk. Aja kok jamak lumrah tita. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek diwone mudun tenan piye? Wani kuwi tenan. Wah, ayo. Ayo. Ya aja. Aja kok menungso. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ta cangkem putra. Ngono nek Bathara Antarada medhun tenan. Eh, Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ayo. Ning wani tenan. Wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira do ora kena jak guneman, aku disasmitani, Tru. Jawilan nak sikat kabeh. Wah iki. Ki seneng kok ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli. Rasa aku kuwatir. Ngabusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Yo kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jai rembugan ape-ape nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil kowe sing temandang karya. Siap. Rasa aku kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Nama mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok budi kene kok. Oke, oke. Ya. Antasena e kecil. Iya, iya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Ya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Ya. Mungkin nek arep ndupak Ndara Antasena tak kepruk watu ndasmu lho kowe. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndara Antasena latarke bekti nggih, Den. Ya tatompo to pangestuku taman ana ya. Niki sangat angin kalon dadosaken jimat. Ora wae mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Nun, kowe wani karo Siwa Mandura.
lungge nganti si woman durung anaknya saya yang buruk perang bener apa lah? Leres gue yang leburi saya yang buruk perang terus gue wani karo si woman durung nge naik ngono bener ngantikan si woman durung gini ulung no tanganmu tak buntuk tanganmu tak kerincung sikilmu petruk kue abdi sing ora manut karo pernataning negoro ngamarto manut tak lebok ke bakun jalan loh kula aja lebok ke bakun jalan yo ora ming kowe ning kowe sak bagunge tak lebok ke bakun jalan gong gong ayo ayo gong gong sik weteng kula ora edro loro kenapa mbok iki wak mak cenut aduh aduh tekan kula ngati edro. Nah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya, ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh ya, abi nang dina. Mung sedelok. Oh ya. Tak oleh sane minyak solar. Tambah kok solar. Duh. Bagong menapa? Mboten ngerti. Loro weteng. Loro weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok loro weteng. Enggak, niki kan kula niku seneng dadakan. Nun sewu ten. Nek sampean arep bondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa lapurane sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadeane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo sinuwun Mandura? Lah kedadeane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus 5 Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning sadherenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus 5 Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Darawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Darawati niku Sinuwun Darawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus 5 Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus 5 Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungso ra tatanan dapure kaya ngono wae ngina karo Yai Prabu Darawati. Ngonten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngina, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngira karo cengle. Semar ki kere kok arep mbangun pura kencana iki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak e. Bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak bleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak dene kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampean ana wis geger wonten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke sayembo sapa sing cilik gedene sing ngulih adik daning Baladewa. Menang bayang pustaka Jawa sing jimat 5 Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura iki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak petung-petung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penak wetengku, Truk. Mari, mari. Ngentut mak tus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Undur Antasena gelem nampa, Gong. Wah, ya syukur. Piye? Didupak saiki kok aja-aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebab e sing golek kowe ora mung aku, nek aku iso tok jak rembugan. Sing golek kowe Kakang Garukaca. Lho. Ndara Garukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso tok jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu.
leman senengane nek tentrem waras nek ora masalah gering menungso apa sehat ora sehat wis ora arep lara ah ngono apa-apa dihadapi wong loro lah terus kula ke pripun kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garwaca ya terus nenggono lemu dadi abdi lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales kowe aja kuwatir nek kowe diajar tak bilani carane nek kowe loro tak tambani nek kula mati tak uripke nganggo napa iki nganggo sungutku iki iki tak peres iso nggo nambani wong loro uripke wong mati anu wae truk kon netel wae mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel niki niki ora aku mengigoh kok aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora arep kon netel opo truk senengane ora Bangke derek mawon ya ngono ya nggih ning aja males nek diapa-apake nggih manut wis pokoke totoh raga tak totohke wis ngono wae nggih lah sampeyan ajeng tak pundi aku tak ambles bumi sik sampeyan nek ambles bumi kula nyeluk pripun selak modar sampeyan ra jedul Bagon kong gejuk bumi ping telu aku metu gong gejuk bumi ping telu ndoro sino metu nek aku bahaya oke ngono wae ya truk nggih wis kanthi ya jer basuki muga-muga slamet nggih Surtinon
ning pasewakan pusana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Panjrah Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Aung Ano Prabanyo kang so merat kenyaring teco lelewa Lir Kilat sisiring tadit Ong Ong Wimbo kekandam re Mi ingin Katiuping Maruto Maruto Mantu Sabaran mangambar pungas Supono madine luwe kono sasmintaning sun jagat wasisaning upathara Kawrabu
Dereng sawetawis dangu rawuh jangan diku Kanjeng Prabu Manduro wonten mriting Ngastina ingkang rayi ngaturaken pasegan punung rami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Prabu Koko Prabu Manduro sesembahan kula Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku yai sakala ngumpung-mpung ra sing manahipun ing Roko ing Manduro dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina asung pambaginipun Yai sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing Roko ing Manduro namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Roko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana kula jancang bucaing weni dumawaing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan boten langkung kasekejak wangen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun wonten kirang prayogi piswanipun ing Roko ing Manduro dinten sak mangke menika wonten Projeng Astina Yai Prabu Duryudana paman loso jenar prayogakno pekeniro anggone ngadhep ngarsane maniro paman Patih Harya Sengkuni kawula nok-non kirana Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggir kula tampi hakarya bumbung raos ing manah paman loso jenar sumawana Bapa Durna kasekecakno anggen jengan tinggal lenggah wonten ing datul ya Projeng Ngastina Bapa Penembahan Durna kondok blekuduk soal gimbal sumarante sumarante hawala hawala kula nuwun inggih nggih sampun mboten kirang prayogi peswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi peswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing datul ya negari Ngastina dinten sak mangke menika Obo dinisiro di maskarto marmo tatanan sanggaring puro nayoko lan punggo kang bodang gantung sebo ojo ngantin yang bodo saur manuk jeneng manirono diamba barake wikati yang pasiwakan aulut lo lono ditiwaji menopeng sambun batu ko dawakan batiku lo candingo jimat sesemban gulo Kanjeng Koko Prabu Ngastina karto marmo katangipun kakang hiyo Koko Prabu Baladewa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene dinten samangke kula wantun hangrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Manduro mongko sak mangke mriku dinten pasewakan ingkang adat saben dipun wontenaken beneh kelawan ingkang sampun kelampah Koko Prabu ari kelenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu namung sadèrèngipun kula hanyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Mugia paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena hambayongi dhateng mrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Manduro Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayah tur jagat yai. Nalika kula tampi nawala saking paduka Yai Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul rikelenggan sak mangke ngroko katimbalan sowan muter gari Ngastina anggenipun ngroko lumampah kadi kula gelak daya-daya prapteng datul ya negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngroko ing Manduro kejawi namung enggal kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun mugi kepareng mambah barono ingkang sejati dhateng Roko ing Manduro. Menapa sakintenipun negari Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajange rempon. Upamya mekaten ingkang Roko ing sagah damel tentrem negari Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madyaning pasewakan yayi tumuli kula atri paring dawuh. Ingkang Roko nedya nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu. Kula nuwun sewu nggir. Nadyane ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ing Bapa ing Plasa Jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun. Mugia kepareng paduka anak Prabu hamba barono ingkang sejati.
kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggih anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa nggih tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing suka lima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu Hamba Pati ngarungkut madangi pepeteng penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Hendra hinggang puswito rum kasilring samirono mri sekar gadung ngas kan danyo oong maweh raras renaning driya oong Om Om Ing Koko Prabu Paman Hari Sengguni, Bapak Durna. Ini wonten dawuh Yai. Niki wonten timbalan nggih. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina. Namung wonten ing madyaning pasewakan menika istunipun kula badhe nyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Perkawis menapa Yai? Boten sanes kejawi amung perkawisan tawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa? Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasiwakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa kula nyuwun pangapunten kula nyuwun pamit sababipun menapa nuwun sewu mejeripun Nyai Prabu menika emut mejeripun Nyai Prabu menika kemutan lan sak mangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging Pendolan kurang menikah tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyosing sabto wargo nanging sabak menopo pendak-pendak bolo dewa suwan wonten negari Ngastina ingin dipun rembak namung mejahi para Pandhawa pendak-pendak bolo dewa suwan wonten negari Ngastina ingin dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa lurun sewu Yayi menopo mboten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipunisi katentreman lan karukunan srananipun paduka kedah manunggal kalan kadang-kadang paduka para Pandhawa sumangga ingipun badhe mestani menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging kuloran Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga ning wiwit biyen tekan saiki wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos caprang Pandhawa menika kula anggap satru mungging sanglakan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalindra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrintah, moh diprintah.
kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados kekimbolaning raos kula. Iki. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa antawisipun Paduka Yai Prabu badhe ngrembak pendhawuhan Kurawa. Ora, Bu. Wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun pendhawuhan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang begawan biyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi, rayinipun anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu ingkang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Tanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelampahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten mangkene piye? Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten? Gesanging kempundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu, batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana. Kula Prabu ingkang kula raosaken pendhak dinten menika namung ras waos kuwatir semelang durga ngongso-ngongso. Menapa to sabibipun kula nggadahi raos kuwatir? Krono tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabune Ngastina. Dan wurungo negari menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana mboten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudidaya gayuh wahyu ora tau kelakon ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titahing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput ning dewane sing banci dewanci ladan menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa diban cindhe, yen Kurawa diban ciladan, kuwi adalah jagat dewa Bathara. Mangkene piye, Yayi? Kula aturi sabar sawetawis. Samun ngantos dengati Yayi Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata, nyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh ing kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndhawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampahanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedhatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi, tumrap ing roko ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan,
paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindaken tanpa pamrih. Mila boten maneh. Menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa, pamrih Pandhawa menika manjing wana, tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kalian para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu nalindra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam Padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun dat kawur weng dat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe paring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng ingkang putra. Sareng kula petang-petang panjenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Eh, Bloko Suto. Panjen kula meri lan kamuktenipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak pro 18 negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair. Ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu, Nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu, menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang kula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados kula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing ban cindhe ban ciladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinenehi ngelmu sing gentrong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan, kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten lepating ngatur kula diagung pangaksami. Duryudana. Wonten dawuh. Duryudana. Wonten dawuh nggih. Menawi nggih, menawi dipun ngendikaken paman Arya Sengkuni menika kados mekaten kelampanipun. Gondok blekuduk swalu kembal. Somarante, somarante, hawala, hawala. Dik Pate, pripun? Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe, aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan bancine ban ciladan. Sing bancine ban ciladan nggon pundi? Sampeyan kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku guru gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Merga kabeh niku wis kula paringake wangsaning ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalake karo wong liya. Sampeyan niku kula pestani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana ning sampeyan ngidak-idak sirahi wong liya. Ngidak-idak sirahi Begawan Durna. Sampeyan lupote kali kula. Nuwun sewu lho Di dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak.
Lha kok kasar sampean? Kasar mawon sampean yo ngarani kula sak enake dhewe kok. Lha nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, ngaten. Wandene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur yo apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo penguripan ning mlebes mawon. Nuwun sewu.